Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabi mawi barakah. Kenyataan kok kenyataan sing nyatane diarani diwadani sang bener repot utawa Abdullah bin Ubay. Jadi menurut Abdullah bin Ubay baiknya wis aku Abdullah lan wong 2000 bakal mlebu ing benteng ira lan sanggup mati karo bilani sira kabeh padahal yang itu ya kita itu mulai melu Kanjeng Nabi wong krana ben ora diperai Kanjeng Nabi ben aman ucapnya aman lah sira kabeh bakal dibantu wong Yahudi kulo itu lan sahabat padha iku wong-wong bisa autofan wafan saune ditoko dening kepala Yahudi kan Huyai bin Akhtab Huyai rimo bukan diterake lan disanggupake dengan dua bentuk Huyai utusan marang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kita wong Yahudi nanti ora bakal utusake perkampungan kita sira kena tumindak sekarang niro semua kabeh Allahu Akbar lan sahabat ini udah teko siap berangkat perang bendera perang atau dengan Ali bin Abi Thalib barang wis teko nyanyi bayinan wong-wong Yahudi bayinan wis padha mlebu ing benteng padha kelepasake panahe saking benteng wong-wong Yahudi kowe itu inggih ora wani bareng beli jadi kawan pokoknya ngadepi wong sing ke agama pengiran wis niku tetep ono kemegahan agar demi agama pengiran kadang-kadang wong itu agama pengiran kok gak ada kemegahan pasti ada kesalahan secara hati yang dilakukan itu pasti nah kapanane wong munafik sing mau cara wayang suni Abdullah bin Ubay ora ono juga bakal wani ora ono suni wani perang Islam kejebur wayang mati semua kok bakal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngomong bari nanti hingga pirang-pirang dino wing-wing komo dibabati dening wong muslimin lan jowo akhire wong Yahudi badhe padha nyerah lan nyanggo arep metu saking Madinah Rasulullah mutusake kudu metu saking Madinah nggo anak budilan kena nggawa kota sakuwate kejaba gaman perang liyane kudu ditinggal wong Yahudi nah iki diusir manggon ing Khaybar dikepalani di Huyai bin Akhtab gaman-gaman perang diserahke marang Rasulullah jumlahe 50 klambi besi 50 kulo besi 340 pedang ramasan saking Yahudi iki ora dilebokake wong makane klebu atau fek saka iku ora dibagi 5 nuli golongan Yahudi kan nomor 3 yaiku wong Yahudi Bani Quraidah wong Yahudi Quraidah iki wong kang paling nemen nyatu marang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lan paling uli kufur sebab peperangan lan Yahudi Quraidah itu mengini nalika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngadepi perang Khandaq atau perang Ahzab yaiku uli merangi kabeh dunia kafir marang Kanjeng Nabi ana ing Madinah mulane wekdal niku kok mau nuruti apa Baridah wis kalah wong musuh sekutu kan musuh sekutu mulane si juara itu tahu ngalami kados Kanjeng Nabi niku cacat musuh sekutu nah satu musuh tahu musuh sekutu ya sekutu sama wae kan musuh sekutu jadi kepala yang dibenarin kan Huyai bin Akhtab teko menyang ya dimulai itu ngucap aku teko ini aku nggawa kemuliaan selawase urip aku teko ini
nggawa tentara wong Quraisy kang dipimpin dening kepala-kepalane. Lan wong Ghatfan kang dipimpin dening kepala-kepala perang. Sira kabeh iku ahli perang sapa iku ayo padha bareng-bareng merangi Muhammad. Jadi kepala Yahudi kowe itu masih ora sira iki teko nggawa ina selawase sira iku nggawa mendung kan mesokane banyu nanging ana kilate lan iki. Kowe Balyo aku iki duweni pangmu yen Muhammad iku bener lan nggoni kan janji. Ayo ora bali nanging terus ngrunduk atine wong Quraisy itu awet janji-janji iku wong Quraisy itu nyambungi nanging kanthi syarat iku khoye kudu mlebu ing bentenge wong Quraisy itu. Dadi yen ana apa kang sekira ngenani wong Quraisy khoye melu rasane. Khoye nyambungi. Tegese wong-wong Yahudi Quraisy melanggar perjanjian antara diri lan Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lan padha misui Kanjeng Nabi kaya ngono iki dirungu dening Rasulullah. Ning panjenengan kirim mata-mata kang bali nggo keterangan yen wong Yahudi itu bener-bener melanggar janji. Rasulullah ning Nabi ngendika iki para muslimin sira bisa bunga-bunga barengmu rampung peperangan peperangan Badar. Rasul Kanjeng Rasul nuli kundur. Lagi arep lagi gaman perang Jibril teko maturi Muhammad sira lagi gaman perang iku padha iku para malaikat durung padha nyelake gaman sira budal karo sahabat sahabat menyang wong-wong Yahudi Bani Quraisy aku arep laku ing ngarep niku aku kang arep gunjinge benteng aku arep ndelek rasa wedi ing atine wong-wong Yahudi Quraisy. Musuh kok wong sing duwe jagat repot nuli Jibril lan pasukan malaikat budal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ing bumi kang diderekake dening para sahabat Muhajirin lan sahabat Ansor. Nalika iku bener-bener perang kaasta dening Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu. Urusan Badar dipasrahake lan Abdullah bin Umi Maktum. Abdullah bin Umi Maktum niku setunggaling sahabat Kanjeng Nabi kan utuh. Nuli Rasulullah sallallahu alaihi wasallam cuma benteng wong Yahudi Quraisy lan dikepung nggo selawet dina. Barang supaya sampeyan ngadhepi pengepungan saking dia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepala Yahudi Quraisy akan kabeh asal nawake perkara telu marang wong Yahudi. Iki tunduk lan mlebu agama Muhammad bareng Muhammad sing nomor loro anak bojone dipateni nuli metu ning ngelawan Muhammad sak sahabate iku mati utawa menang bisa mateni Muhammad sing nomor telu terus derang Muhammad lan para sahabate disetu minangka pelanggaran marang dina kang wajib diberiake tumrap karo wong Yahudi. Perkara iki ditolak dening wong-wong Yahudi. Akhire wong-wong Yahudi utusan ngadhep marang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wong Yahudi Bani Quraisy itu sing dikepung selama 20 hari akhirnya ngirim delegasi sowan marang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam supaya Rasulullah kirim sahabat kang aran Abu Bakar bin Abdul Muttalib. Perlu diajar bukan? Abdul Bakar dikirim. Akhirnya kok yang sahabat sih ngukung awake dhewe. Abdul Bakar dikirim bareng wong Yahudi padha karo Abdul Bakar padha nang Islam padha nglakon kepriye panemu sampeyan. Apa kita iki metu nyerang kowe Muhammad? Abdul Bakar jawab iya nanging mungkin Abdul Bakar isyarah kang ditangani dialangake oleh ibu. Artinya sira kamu bakal disembelih. Abdul Bakar sanane aku ngerti yen aku khianat marang Allah lan utusane Allah. Mula Abdul Bakar metu lewat dalan liya saking benteng gunune nuju menyang Masjid Madinah awak ditoaleni. Iki kok diceritake teng ngene Gus. Tahu iku. Samane kan iki wong sing ditulungi di Bani Kedul
Sayyidah Aisyah sampai selalinan awake ditaleni saka masjid dadi ora bali nang Rasulullah iki arep kok diterang berarti tujuh iki nggih nuli wong Yahudi padha metu saking bene tunduk marang hukum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wong Aus padha matur ya Rasulullah panjenengan sampun bertindak dhateng Yahudi bali koyo kok ingkang kados menawa punika Yahudi koyo kok sedherek kita yang Khosro laju Yahudi itu menikah sahabat kita sadari itu panjangan jumeneng ing Medina kita sedaya yang Aus nyuwun supados paring kemirahan datang sahabat kita Yahudi itu niku akhir Rasulullah dawuhe wong Yahudi itu apa sira niku hukum kang sira kabeh diputusake dening siji wong saking golongan Yahudi tegese wong Aus, wong Yahudi maksudnya iya kita kabeh padha ridho setuju Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akhir dawuh ingsun serahake marang Sa'ad bin Mu'adz apa setuju wong Yahudi maksudnya iya setuju nalika itu Sa'ad bin Mu'adz ora melu hadir ngepung wong Yahudi kowe itu krana tatu kang nembanget lan dirawat oleh masjid Madinah akibat peperangan Khandaq. Nuli Rasulullah sallallahu alaihi wasallam perintah bali Sa'ad bin Mu'adz. Sa'ad bin Mu'adz teko kanthi numpak siman ngadhep Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Barang teko nang ngersane Kanjeng Rasulullah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh, "Iki para sahabat ngadhep hormat marang bendera kabeh." Barang sahabat ketemu dengan Sa'ad bin Mu'adz saking khimari sahabat padha matur Sa'ad bin Mu'adz iku wong Yahudi wis padha ridho lan tunduk marang keputusan sira. Sa'ad bin Mu'adz takon apa kok iso bisa dileksanake wong Yahudi maksudnya Sa'ad bin Mu'adz dawuh apa kok iso bisa dileksanake atas para muslimin maksudnya Sa'ad bin Mu'adz dawuh apa hukum iso bisa dileksanake atas wong kang ana ing kene iki kang dimaksud iku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah dawuh iya uga tetep atas ingsun. Sa'ad bin Mu'adz dawuh hukum iku kabeh wong Yahudi bali kowe itu kang lanang-lanang dipateni anak bojone diboyo harta bendane dibagi. Nuli Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh bener-bener sira wis ngukumi wong Yahudi iki kan dihukumi Allah sak ndhuwure langit pitu. Nuli Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam perintah netepake apa kang dari hukum Sa'ad bin Mu'adz antarane ana 600 utawa 700 wong lanang Yahudi dipateni wong wadon ora ana kang dipateni. Ana namung wong siji iku wadon kang nyeblokake gilingan watu marang sirahe sahabat Suwaid bin Somedinggo mati. Akhirnya wong itu mau melu dipateni krana mateni nganggo alat gilingan sing diceblok. Jadi sedaya cerita niku saged dibar bilang-bilang awak dhewe. Nggih. Nalika awak dhewe bertindak krana awak dhewe bertindak iso bener niku nalika awak dhewe gelem milang-milang gelem itibar saking sedaya cerita-cerita kang sampun kalampah sehingga pendewasaan berpikir niku mungkin saged nuju tenggene pendewasaan beriman terhadap Allah Subhanahu wa ta'ala, terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, terhadap kitab-kitab Gusti Allah, malaikat-malaikat Gusti Allah. Itu perlu pendewasaan. Lah carane maca sejarah. Lah dengan kepen nakare ngono ora sekrenyong iki. Wis penting niku bagi tugas iki kemarin kuwi renyong. Tugasnya sing renyong yo renyong mulane kangge tugas. Kangge tugas kula emut dawe yai piye ibaratnya awak dhewe niku satu komponen dari sebuah kendaraan.
sepeda motor nggih dadi ana sing fungsine dadi pendil ana sing dadi rem ana sing pedal gas ana sing dadi seker ana sing dadi baut masing-masing miturut fungsine dhewe nek anggere mlaku kegiatan sing bagian seker yo kudu muni bukan niku saya seker soalnya wae dadi kegiatan. Nah itu kegiatan itu sih bagian baut kudu temu mendel. Soalnya bagiannya baut. Kalau nek baut kok melu gerak kaya seker berarti baut lon buat wayah iki kan tiang. Nanti kesimpulan. Jadi cerita-cerita kalau mau kita dari satu hikmah dari segala cerita yang ada tentang ngopong mawon nalika awak dhewe bersikap kanggo kesolehane awak dhewe kepatutane awak dhewe minangka kawulane budaya sing kudu ngawula terhadap Gusti Allah sehingga minangka bojo awak dhewe iki nggih saleh minangka anak nggih saleh minangka tangga nggih saleh nggih nah jenenge gak mungkin kaya niku soalnya keterbatasan kemampuan ning awak dhewe kudu usaha ayo terus wala yahsabanna alladhina kafaru sababu innahum la yujizun wa al-islam al-fatihah ya Rabbal alamin